kandun jiro lupat mono itu ayo. Ayo kabeh. Ayo. Tuh ayo. Mas Ibu mboten kersa Mas. Jaluk lagu apa Mbah Kandun? Nah. Serapat. Ayo ya, semangat. Yes. Ngono ae Mas. Oh. Oke. Sing joget Paman Bakso. Ayo Paman Bakso joget. Ayo Paman Bakso. Yo serapat Mas, terang dulu dadong. Yo. Tiba yo, Pak. Kowe rek ndane kok kono. Ndang joget kono. Joget kono we. Heeh. Mriki Mbak Kun ngedani. Alhamdulillah bapakku. Iki nggo jajan anake, Gus. Amin. Aku rasa nyangoni. Amin. Dalange itu sokeh. Lah aku piye, Mbak? Omahe adoh lah aku. Awas. Asik tak kadon. Salah. Apa Paman Bakso apa? Ngundang anak. Ayo ngundang anak. Sek Pak Andun. Nggih. Pak Andun, lah aku ki nyinden lho, terus piye niki? Tanggung jawab Bang Jan Andun. pelanggaran kowe iki. Lah iya. Hati-hati Pak Po, hati-hati. Bu ibu yo oyak. Lah tenan yo lah aku ki nyinden lho. Dalange. Kene. Lo Mbak. Dalange. Iki ki apa mau nggon aku ki ngelingi aleke ora adi ngono wegah. Tapi nalaris ki ora tau sabosin apa nyeluke ora. Lah bosone kene njaluk cadok edan nggih. Lah iya. Dalange. Ya 100. Dalange. Tahu ya. Saya ketahui apa gelem napa? Lah gelem. Ya mang ngadeg kok rene. Kok iya, aku gak apa-apa. Rupator dhuwit aku. Ya ora apa-apa. Apa nyapa ha? Kena rezekine udah lancar kabeh. Kena tak go bayar tias. Ora apa-apa wong sugih ya wis kliwat. Amin. Terus suwun. Kok koyo wayangane jobo. Yo Kak, nggon anu sesuk duwe. Matur nuwun Mbah Kandun, matur nuwun. Yo ngundang anak. Sik. Apa iki? Pripun? Aku usul no. Apa? Dalang oleh sinden oleh. Heeh. Aku yo oleh. Lah sikir kula nggih derek entuk, Mbak. Omahku pitu lho, Mbak. Coba omong kok tak tambahi. Oh kendange yo urung lho, Mbak Kandun. Ora kowe iki kon ngendang. Oh, kowe iki kon ngendang. Nah. Enggak ngundang anak Mbak. Ya. Ngundang anak para kanca share.